Masyarakat Semanding ki jan antusiasnya luar biasa. Sing tepuk tangan kagem masyarakat Semanding. Jan sing tepuk tangan di banter dewe tak dongane sugih. Idul Fitri saling memaafkan. Betul. Tangga teparo sing biyene gething saiki kudu rukun. Ya, sapa sing winginane coba-cokan saiki dipacul. Apa eneng bacok-bacokan iki. Apa kaya nggonamu iki? Weh, guna aku iki tahu-tahunan padakno. Tenan rasa-rasa candak tali gocine. Anu, layangan balap. Hari ini disponsori layangan racing. Jan luar biasa Luar biasa. Kayak matur suwun kagem masyarakat Semanding. Sampun menghibur masyarakat ini diterus nih. Dhewe dicepaki jane-jane sak rombiyane kan lho. Samene kabeh iki tenan Gus. Nyapa? Dia pendeman. Pendemen kowe. Iya.
Asik. Sosis ya. Wes liwat iku ora apa-apa awake lemu. Ayo. Ayo. Wes ora apa-apa awake lemu. Ora ning ngono. Kowe mau melu rombongane sapa? Lah dalah. Lho, sik tok mari tak tekoni. Iki tak tekoni. Tekoni sik jenengmu sapa, Le? Marcel. Apa? Ngene iki lho ya. Bagi ibu-ibu lan coba anak sing tenanan. Kesetrum takonangan yo ngene iki. Jeneng Ya, jenengmu sapa? Nyatet to? Ajam. Hah? Jenenge Azam ya, Pak? Iya. Asap kubur. Omahmu endi? Kata Omahmu endi? Ading. Semanding. Kowe anake sapa? Taris. Riz, anakmu Riz, bro. Riz. Anakmu keluyuran iki lho. Lele, jajan. Ya ora ngono, Gus. Piye? Kaya ngene ya dhek kudune ya seneng. Lho, ya ora ket jiwa penerus ngene iki. Jiwa penerus yo ngene iki. Heeh. Jan, kowe mau salto, Bro? Loro. Kapan? Mau kapan? Monggo kon salto kan ya. Weh. Monggo kon salto Jan, luar biasa masyarakat Semanding ki jan antusiasnya luar biasa. Sing tepuk akeh. Tepuk tangan kagem masyarakat Semanding. Jan sing tepuk tangan banter dhewe tak dongane sugih. Sing tepuk tangane banter dhewe tak dongane muripe mulya. Amin. Mugi-mugi diparingi panjang umur. Amin. Apa nah? Kas. Cek. Sip. Jan, Cek. aku ora ujuk. Aku gumun karo masyarakat Semanding iki. Lah nyapa rek gumun Ya Allah. Terlalu banyak.
Jan penontonnya tak akoni jempol. Kok iso? Wong reokane ning kene lho Ham. Iya. Kae nyapa ning sorwit madhep ngidul kae nyapa. Kae wong ta? Kae lihat akhirnya tukuan apa ngono to Mang. Alah. Tibae yo. Ya. Kaya ngene iki masyarakat wis mesti masyarakat kabeh gotong royonge apik. Betul. Ya. Heeh. Iki mau acarane apa, Gus? Acarane pun halal bihalal. Halal bihalal. Heeh. Masyarakat ngendi iki Tapi semandi. kok benernya kok beda toh Ham? Oh, es teh jumbo ya. Peresmian es teh jumbo ning Bojah. Lah iya. Lah kok aneka makanan iki mikir Iya. ini dhewe iki nyapa iki? Cip. Anu dalam acara es teh jumbo. Boleh, Mbok sapa kuwi? Bojah. Bojah es teh loro ya. Jan. Bener sih bener ndi to kami iki Jan? Ora nang kene iki transparan, Gus. Adios dungane lagi mau. Wis Ya. Jan ditungakne Ditungakne sing apik. Iki ngono sik Hari Idul Fitri. Halal bihalal ke Halal kabeh. bihalal. Hari Idul Fitri, Ah. saling memaafkan. Betul. Tangga teparo sing biyane gedeng saiki kudu rukun. Ya, sapa sing winginane coba-cokan saiki dipacul. Apa eneng bacok-bacokan iki. Apa kaya gonamu ye? Weh, guna aku iki tahu-tahunan padakno. Ayo, Tenan rasa-rasa candak tali gocine. Kamu. Lha ya kowe kuwi barang kowe kok iso. Kandhani ya. Tapi ning kene yo jatah takoni masyarakat itu lho. Tuwek enom lumpuk kabeh lah kae. Sing arep lungguh, sing mburi ngadeg, sing mburi dhewe mulih. Tapi tak takoni masyarakat Semanding iki sugih-sugih. Kok iso? Lah kae nggawa pesawat barang kae. Oh iya. Iso Bebek iso miber iki yo eneng. Lah iki malah rene go paus. Iki dulu Bayu Lutu iki lho. Sponsor layangan balap. Hari ini disponsori layangan racing. Jan luar biasa Luar iki. biasa. Kaya matur suwun kagem masyarakat Semanding. Heeh. Sampun percaya karo Awake dhewe. Sapa kowe? Brotin. Brotin bundelmu. Iya, KTP ku brotin. Pokoke ya dilanjut, dhewe iso menghibur masyarakat ini diterusne. Dhewe dicepaki jane-jane sak rombiyane kan lho. Weh, samene kabeh iki tenan Gus. Nyapa? Dia pendeman. Pendemen kowe. Iya, cara wong baceman. Oh, tenanan ta? Ya, engko bacemane tak dudute iki. Jangan bongkar. Ya. Mas, Pause anu banyu.